Tresnomu nomor siji penake lemu mlenjani janji kowe teko nglarani usahaku wis ra kurang gematiku wis pol-polan pas aku telan jebol ketemu kowe ning dalan asoy kowe konangan kendaan ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa leku bertahanke kowe malah ngepoti liyane pikiran bahagiamu aku gampang iya ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging ngopo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa leku bertahanke kowe malah ngepoti liyane aku gampang yo ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa leku bertahanke kowe malah ngepoti liyane nanging apa walesanku ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal
yo.